Mari kau rasa digubris, wong mari wong padha bae wong Brian Jegang kene yang kanang digubris. Yang ora nganggep ora apa nek mari wong mari padha karo nyong, wong Jegang ki ora kanggo gawe. Lah mbro yang ngene iki gampang ngene ora otak-otak dheweke ora mangan emang iki lah. Bro, yang ngene wong ora ana sing ngaten ku blas. Demit ora dolet kak mbro. Setan waktu ya. Kebetulan terus setan waktu ya. Aduh, sih. Lah iya. Lah apa maning kak perawan maning gelem klerik demit ora dolet. Ah ya Allah. Perawan orang meninggal, orang terlibat baik. Aduh, muka yang ini. Lah mas, anggap aja ngabeni sampean apa yang ini kan yang orang ngabeni orang kak. Ngikrik ngapa ngikrik ora ana ini bayi dobeni wong wis tuwa kak. Wis gede tuwa dobeni ngono iki wong kene temenanan iki yang ngene ya. Gampang iki ndambuh yang ngene kak. Ngikrik jangkepe hiburan apa duwe ya. Berontak selebihnya. Aduh, Murah. yang cari waktu. Aduh, ya pasti. Lah kaya ngene wong nek ora gampange wis kadung ditukokna tiket pinjam lah wegah ana seke larat dilarak-larak nampak ontol abuh. Nah, gampang sekel dingklang dilarak-larak dilani nampak ontol abuh ya langsung wis ditukokna tiket ya Allah. Udah coba udah larak. Iya anu kan nangis gugup yang ini gampang nah ya ngasih nolongi siapa dulu yang ini ngadah nggone mana ya Gusti gampang ini yang kene tenggelam itu dirasang dewek Sekali tenggelam suara nampak ontar ampun. Nah, apa